pras emakmu bolong lho mburi. Ternyata sing pake pras bolong. Ora iso. Delok manukmu pras. Delok manukmu. Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Sona Edo Channel. Terima kasih yang sudah mendukung channel aku dan juga subscribe. Semoga semuanya yang mendukung channel aku diberikan kesehatan, mudah rezeki dan panjang umur. Amin. Nah, di kesempatan video hari ini aku bersama Filona. Tuh, Filona. Filona ini lagi mau nanti Lun. Jalan-jalan. Karo sapa? Sing banter to ditakoni. Mas Agus. Terus. Mas. Terus. Papel. Terus. Palang. Terus. Kupras. Gitu. Jadi Firna ini mau ke rumah makan bersama Lala, Rapel dan Mas Aldivo nanti dan ini Filona sudah persiapan mau berangkat. Coba bu, yo. Coba ini. Oke teman-teman tuh sudah di gilung. Oke, coba ini Lun. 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 Oke, coba mau berangkat dulu teman-teman. Muah. Nah di sini ada. So. Luna, Lala. Halo. Rapel. Halo. Dan juga Pras. Halo. Sama. Haikal. Tuh. Kita siapa mau? Gilung. Gilang. Gilung. Tuh, ayo, nang udah. Ayo, nyentang udah. Kita mau berangkat jalan-jalan dulu. Lah kok so. Pras. Oh. Tu ngawut. Oke, teman-teman, kita hari ini mau mengajak anak-anak untuk tuku apa? Bakso. Bakso mie ayam. Bakso mie ayam. Ora mie ayam ning kono. Apa? Mie ayam opo? Wis nang omah nek mie kudu mie ayam. Mie ayam rasa melu. Mie ayam rasa melu. Mie to ayam. Karena kemarin wis dingi rencananya kemarin tapi kan kemarin aku terus aku jadi enggak sido. Dingi Rapel wis maca ambek Lala. Ini ada Lala. Nah. Luna. Lun, Lun. Entek malah mau maskeri. Ketenet. Ada Rapel. Halo. Pras. Pras. Gilung. Gilung orang atuh Dewi. Ngengkel. Oh. Gilung, Gilung orang atuh. Ya apa wis atus guys, tah mulai sekolah. Terus iki ada Haikal. Haikal, kita mau ke Brit. Ya wis oke ya budal ya tak nganu. Sek. Tengah nganu. Tengah wis karep wong ndi ngarep? Barang. Ngarep apa tengah lun? Arep karo Mas Dino. Ngarep karo Mas. Apa tengah apa sing mburi dhewe nganu? Sapa? Gilung. Eh. Tak loro mburi dhewe sik. Aku. Dhewe mburi dhisik. Halo. Dah sapa sing mburi? Sampai. Mburi apa ngarep? Tengah. Aku tengah-tengah hau. Ah ngarep. Aku tengah. Dhewe sing jalan tengah kabeh. Sik. Tak Assalamualaikum. Lah, yo lah. Salam. Lu nang ndi lur ngarep bae, Dok? Ini mah gurai. Oh, yo rek. Sakene, Pak.
gitu kita aja. Ayo rada ngulon pel. Tangan-tangan. Oke, teman-teman, kita mau berangkat hari ini. Paling belakang ada Gilu sama Haikal, di tengah ada Rapel. Berangkat ketok lah. Lala sama Pras. Pras ini mesti yuk ya. Aku rata tukok nih bakso itu kok nganu ya. Sendok dewe. Mas sendok ya. Ini kita mau ajak bakso langganan ke Bakso Kikil. Murah dan enak, murah meriah. Ini kok murah yuk yuk yuk? Lama. Iya? Luna, lu rata ketok ya Lun. Tidak lah. Wes pak ya. Oh cuma kayak neng kayak nih mas tadi pelapakan yang malah kayak kuai. Ki caca caca jadi nggak libur toh? Ini nggak libur nih? Aku selalu libur. Eh? Aku selalu libur. Kita sama mau ngomong gue caca cili cili. Gue sama kita cili cili. Sawo? Adi. Lu sama mamu peras. Gue. Gila mamu biar kayak pelapakan yang kita. Aku ramong. Beramong ya lu? Belum kasmo. Oh iya. Eh Gilung ini anu ponakanku teman-teman anak adik bapakku yang lagi di Hongkong. Cuma omae ning dhuwur gunung. Adik omae, sanding omae anu Rina. Rina, oh to Lung. Emang pilih mau ngomong kal? Aku karena lek ora ana ya. Aku talent lek. Lek sapa? Mas. Wong enak. Enak. Pilih mau talent. Aku nganu sik aku sebenan. Terus, nan. Wes. Anu sapa jenenge wi? Haikal. Kok Haikal? Pras. Pras. Mak aku jak Mas Agus yo. Nang ndi yo? Nang ndi bakso. Oh. Bakso. Padahal mie ayam. Yes. Hari ini kita mau Kacingan kacingan enggak ya, Bu? Mau serang, guys. Serang, guys. Oke, siap kode serang. Oke, siap. Bayar kode. Bayar. Ora lek hari ini. Ayo serang. Malah dhewe malah ning serang ae lho mangane ning kono. Oh, ayo serang ae. Daripada dhewe ngalor ning ngidulne kesel kok. Oh, iya bakso ning dituku. Bareng ta. Kono akeh kok. Oke, kita tuh serang teman-teman hari ini. Saya aku tadi pengennya ke ngajak ke mana gitu di berita tapi halo guys, kita ini mau diserang. Ayo aku mau foto-foto. Halo guys, ini satu mobil mau keserang. Oke. Siap. Halo. Sopo sing urung taune serang? Aku lung. Urung taune. Lho lho. Aku nek tambah aku. Berung taune serang iki kal Haikal. Aku tau ning peh puluh. Sopo sing urung taune serang? Aku gong. Oh sing urung tau. Urung lah. Aku wis urung. Aku tau. Ayo suruh wis urung anu. Lung. Lung. Berarti bener gila nek celana ngono kuwi mangane pantai kok. Heeh. Ora apa. Oh iya. Tunggu lah, tunggu lah. Tunggu, jangan lupa terus. Aku tambah rejo. Iku tambah aku kegulung-gulung Mas. Eh, Mas Deni pacare sapa jenenge penganu Pras? Celia. Ayu ra menurutmu? Ayu Elbia. Ya Allah jahat. Kae delimo Mas. Ade Mas. Ngawas kae. Mas delimo to serang. Eh nek bayi, eh nek bayi, eh nek bayi mengok Bang. Eh nek bayi ngene. Halo Mbah, Roji, Roh, Lu. Halo Mbah. Jadi serang. Kena, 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 Pak. Sama Joji, Ro, Lu. Halo. Bagaimana diri kafe? Randwe Isin. Pada ya. Ya, apa Isin? Aku ngono lah, aku ngono pel. Alam prak. Hei, aja pola-pola lah, lu gue sing api. Ayo, apa muri? Ini mantannya Mbak Desa. Halo, yes, re. Ini mantannya. Pas, pas, pas. Bawi. Yusril. Aku tahu pun di sana. Eh menurut anu baik menurutmu aku baik enggak? Baik dong. Baik. Baiknya apa? Oke. Anu urang lah urang lo. Lah urang apa nek tak DF. Eh. Anu. Apa jene? Aku pendapat ini Pak, anu Pras. Ayo kayak di Pak ayo no Ji. Lalu. Pak. Ya Allah, jadi ciri parah, parah, parah. Sing ngapun men kowe. Oh iya. Ayo. Depel, menurutmu kok Pras apa sih Pras? Lah, Pras halu ya. Aduh, kasihan. Sultan baik hati. Amin. Terus Rapel. Ah, Rapel harus ngomong. Kok warak lek Rapel. Wes yo, do sambung kene do.
Oke teman-teman, nanti aku udah nyampe Pantai Serang. Nah, Pantai Serang. Kita sudah sampai Pantai Serang. Teman-teman, ini sudah sampai di Pantai Serang. Panila. Ya Allah. Piye to, Kak? Halo. Kemarin hilang ya, Bang. Tuh, lala lala, Den. Seneng ra? Bel, anu pras. Seneng. Seneng lagi. Luna. Seneng ora? Nah, ini lala lagi mangan es krim lah. Napa, Kak? Lah iya salah pun ono sik. Salah pun. Ki bisa bae. Kan bae suarane cedok bae. Sata ben tak sikokne lun, sata tenang. Sopo? Sing ngodhek piro wae? Nek nyewa opo? Truk ndi to? Engko nyewa sita ayo gendenan, digandeng masuk dodi gendenan. Aku. Ora iso kok bayaan to. Iki angel. Tapi aku iso dhisik kek. Ngendi kapan? Dhisik. Wene serang kapan? Enggak tahu ta. Wene serang. Endi? Ludoyo. Ora enek. Kita sudah nyampai di Pantai Serang. Heh? Panas kok terhano. Nyapo? Nyapo? Engko aing kok lek siyup. Are nyewa ngonoan. Engko ae nyewa stok-stok gendenan iki sak pira to legone? 50 setengah jam lo. Ayo, ngetan yo. Di sana banyak banget teman-teman orang liburan. Tuh. Sekat setengah jam lo tulisane mau waca gak? Ojo larang. Oke, 50 setengah jam. Betul lo, danang lo apa? Pinter gilungi lo. Ini mau dimong top up goblok. Ah, jadi tak lolo nih. Gendongan lo do Luna. Orang mau gendong toh? Entar orang udah montek nih. Yuk. Iso burang. Kok iya nih undulan toh? Iki orang libur perasaan. Sudah diteri ya Allah. Hei, aja minggir-minggir. Aja minggir-minggir. Aja rono-rono. Yang kok hilang gak apa? Aja nengah-nengah lo ya. Yo, awak gila tok. Heh? Nyapa to lu ni wedi, Lun? Tuna takut makan es krim. Tapi yo. Itu ya enggak hari libur kok. Hei, kita dari sopo iki? Dene. Okay. Aja dewe-dewe. Tak foto sik ning ngono ning pinggir pantai ngono, cus. Wes. Lung ayo lung, tak foto sik lung. Kono lho, kono sandingi Mas Edo lho. Kono lho, jejer madhep rene. Kowe jejer rene. Gelondok, gelondok. Ben. Ben. Kenggo ilang lho, Do. Cacir-cir mlayu, mlayu. Ini anginnya gede banget. Vlogger ya? Masa? Ayo, pinggir pan. Ngitan itu. Eh? Ayo ngitan yo, nih sungai yo. Gendongan lo, do. Menyapa tuh lun? Wedi lun. Sandalnya digowo dong. Sandalmu hilang kengko. Nah, sandalmu lung. Ini anak-anak udah marmi. Wow. Luna macanya kok yang bapak Pai kemi setik no. Ayo cepetan. Kak Pras, anu sopo aja mi aja rono-rono nek domong ira. Ora usah ngono lho Pras. Ajar nana rono, awak kena temui lah. Apa yang kau nangis ni? Ngetonnya buri ni sing kilo masih duit lo. Ya, saya urong, he,
Aduh, tak jadi ya Allah. Bisa mumet tau. Ji. Kayak kuwi lho, kayak gilange lho. Roh. Lu. Apa? Haikal menang, Haikal. Wah, waduh, men. Lona, lona, jom melayu-melayu. Lah, si candal minggu telus sikit sanu, lera mau diunjuk nih. Minggu lah hilang gak aku candali? Biar hilang sandalnya kapok. Aduh sampe telus lo. Ayo rono-rono. Pras. Mandi kok konae lo. He, Haikal. Kal aja rono-rono. Mandi kok kenae. Aja marani banyu mandi kok kenae lo. Ya udah jelike sapa to? mandi kok kenae aja rono-rono. Wis kula teles to. Mandek ora nang jero rono. Wis nang kene kok banyune ro, banyune koyo ngono lho. Udo kabeh. Ndang udo kabeh ra popo? Utak cilik. Ndang udo kabeh piye? Ora popo. Utak cilik. Ojo sembakan tok, sembak ra popo. Engko mulih sembake dhewe rasake mang. Ora nek uwange lho. Hah? Tapi renang lho. Aduh ning kene renane banyu ke lho. Demi bahaya ning kene. Peti lho dong ngamure. Hai Luna. Luna. Aja rono-rono Haikal. Nanti banyu aja rono-rono. Ora-ora Lun. Kok pras to, Du? Lu ngajur nang tengah, lu. Gilung. Ora tetakso ka iso. Aja nang tengah-tengahe. Wis nang ngono e. Lu iya, ambles. Tadi aku kan jebat, Hanu. Oh, juga sih ngesel. Ini apa, toh? Luna ya, apa? Luna ya? Saya sembangan, toh, sembangan KB. Banyune kan, do, banyu, do. Kono, do, kati belum, kono, do. Kati belum, kono, lo. Jo, rona ya. Kono. Aja rona. Kleru, krono, lo. Sandale kabeh. Nang ndi, Mas? Ayo jenengan-nengah ya, apa tenengan-nengah iki? Haikal, rono lo parane. Kelane klambi kuninge lo. Aduh, rasa mlaku aku. Memomong anak-anak. Ciri-ciri sudah seneng teman-teman. Udah sih aja ngono kuwi kok terus tak sambel wing kok. Dumine mobil terus sok wing kok. Kita aja cilik podo angel domongi. Isinya apa tadi ciri-ciri isine lho? Pornografi. Tiba-tiba wing kok terus. Sing bakmu jenenge apa kal? Saya pakai Haikal, tanu gambar fals. Orang bobo sote cuek kae. Gendang, cepetan. Jus, ayo. Ayo, Pras. Loh. Barengan kabeh ayo cepetan. Oh iya, sip ngomong. Wis tak dhewe ora bakal. Lah yo sani kabeh ayo dus. Lung. Aja ngono kenaan lho, kenaan watu lho. Ayo. Cepet. Ji, se ben nyepot kan se ben nyepot klambi. Oh iya, engko sing pake lek ora gak sing mangira apa malan. Hidung halus.
Pornografi. Seto. Heh, ojo rene sira foto se ojo ning kono. Aga aku. Halo. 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 Aku tunggu aja sini. Astagfirullahalazim. Heh, ojo ngono-ngono banget topo mi. Kal. Endi? Endi? Ngose. Ayo jorono dewe long. Gilong. Long. Bareng koncone sik. Ngenteni pras lo bareng koncone. Lah ya ayo bareng aku rono, Be. Ayo. Ayo jorono rono ya Allah. Kiki renang model opo? Bare. Aduh, kekel aku. Kurang jeru. Tak duwe jeru. Ludoyo. Pras. Pras. Reneo. Nyapo ning kene sik ngenteni kancane kal. Tak baturi ora minggire lho. Eh, saya melu kaya gila nih lo. Pusing rasanya jadi jeli. King crab. Lun, jiblona lun. Dia mengana yang anu mang. Oh iki. Wow. Ayo Rono, rada minggir kono ben ketek yo. Eh, tapi ojo mlayu-mlayu nang alo. Mantek kono pinggir ae. Bareng-bareng ayo. Ayo. Ayo kalau putih bakno ya wae. Eh luluran, lulur teh tak luluring anu wedi. Aja mlayu-mlayu, Pras. Hop, stop. Eh, stop ning kene, wis. Hei, stop! Aja rana-rana! Loh! Banter, Wingko! Hei, banter! Aja rana-rana! Ya Allah, domongi yuk! Wes, nengkene! Wes, nengkene! Wes, nengkene! Terayani pantai! Eh, rana rana, aja rini! Nggak ngenteni, rini-rini segoro nih, banyu nih! Tano na air ini Rene Wingko. Aja rono-rono lung. Wingko teles lulas ya Allah lala. Aja rono-rono. Eh minggir aman amat minggir minggir. Aku teles. Aku ninggal teles. Aku ketelesan. Aduh, ya Allah, kena ketelesan. Aduh. Eh, ayo minggir, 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 minggir. Aduh, ya Allah. Gilung, eh, aja motone banyune. Mandek kok kena. Mak malah banter lho untuk ngaron-ngaron. Terono. Eh enggak tahu ini lho. Tahu. Ayo ning gedung ngono jero ya. Kali kok lho. Mi. Ora ene. Guys, apa? Ora apa-apa entar cilik. Dio bae ora teko lho. Sik tau dinteni mila. Aja rono-rono. Ndoh teko kene. Ora. Ha ha ha!
kabeh nyelangi yo njlungo bener ono. Ya Allah, banyune kok malah akeh ning tambahan. Kok tambah akeh? Kuwi lho ning ngene ding tak brole pasir. Cepetan. Sikilku kok. He, iki pras mesti. Kuwi kok lungguh turu kono pasir kancamu. Ayo kakak di mana nih? Anggurnya gaya kapal-kapalan lo. Gaya kapal-kapalan lo. Gaya kapal-kapalan. Lung, gilung gaya kapal-kapalan lung. Beh. Aku udah balap ponong langi no lo. Ayo ngono lu. Haikal. Pras yang pakai bolong toh. Mau pulang, kalau ini mburi karena basah alias reget tadi ini mburi. Tuh, basah. Wis guan kono iki nganune iki, sampah kono gua sampah. Eh, sampah. Ini sih salah ini tengah soalnya yang buri. Yo, oke, okay. Wes tutupan deh. Kita mau pulang. Terima kasih, alhamdulillah, ini sudah. Senang kabar? Senang. Ya, oke. Okay. Jangan lupa apa? Jangan lupa. Like, comment dan subscribe selama satu lagi. Wes kita okay, mau teman-teman. Pulang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.